idahu khamsa layalin latu waddu fihinna ad-da'wa al-kamahor. Ono liman deni sing sapa wong donga ora bakal ditolak karo Gusti Allah. Liman bengi niku napa? Pertama malam pertama bulan Rejab. Sing nomor kali malam nisfu Syakban. Matur kepangi Rejab kepangi Syakban. Lah malam nisfu Syakban niku donga mustajab. Nggih, donga niku mustajab. Sing nomor tiga malam Jum'at. Nggih. Malam Jum'at donga niku mustajab. Sing nomor sekawan Lailatul Fitri wa Lailatul Nahri. Malam Idul Fitri dan malam Idul Adha.